Oh, iya. Au. Au. Aku kucing. Ya. Hei. Wah. Ayo nih.
joget iki ning kono mahar metu anak-anak iki ngopo? Hah? Nyapa? Apa? Nyapa? Kurang ajar pancen. Ha tuwa. Ha tuwa. Guyu cah. Ha tuwa syukur. Ah, toh mesti jaluk sama jaluk duit. Cek. Apa? Mana sapa? Ha, wingi nek cara wong nganten iki kan nek ngantenan didongake. Cek. Nyawa. Wis, Jan. Didongake kan acarane Apa? ponakanku. Supitan. Supitan. Ketok Potong burung. Oh, ya. ketok li. Apa Willy? Ketok li. Tok li. Tok li apa? Ade kok mendongake ya to. Yo didongake sae-sosone. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Loh, kuwi donga udu. Ora kuwi donga udu. Donga. Lah ya wis, kowe ngomong dongake tak dongake yo. Mosok manuk arep maem. Sapa? Lah kowe mau Manuk apa? Ora, iki senengane sing ngene lho. Wali yo agar bro. Iki ngene iki lah. Heeh, iki suwe. Men apa ora udan wis alhamdulillah penonton kebak ya ta. Seneng ora kayak hiburan? Lah, Sen oramu kuwi. Bali. Kayak hiburan. Bali weh. Kayak hiburan. Seneng ora? Ora. Oh Bali ya. Heeh, ngene didongake. Dongake piye? Dek Bayu, jenenge Dek Bayu. Oh, Dek Bayu. Nggih, kagem Dek Bayu selamat nggih. Selamat menikmati bentuk baru. Yo kuwi ngono kuwi kok. Hidup baru piye? Ketoke Desember kok. Lho, Rosi dadi ketok. Februari, Maret. Kuwi gek cara manuk iki gek ngriwik. Ono manuk ngriwik barang iki piye? Hah? Gila lah. Kowe sing ngelolo. Sing lelah pakne ya ta. Pakne arep diketok, engko ora iso ngubur. Apa kuwi? Jan kurang ajar. Pakde kabul. Kalau mboten derek-derek ke Pak S dulu, Pak. Pakne kan lho. Beda mbek anake to, anake bagus. Kurang ajar tenan iki lho. Wong kuwi bagus-bagus so. Jare anake Bayu, anake bagus piye to? Heeh. Lho, jenenge Bagus Bayu Prasoto. Lah, bapakne sapa sing jeneng sapa? Pakde kabul. Suwe. Ngomong dawak terus. Atau bul. Ngene, didongake. Mugi-mugi Dek Bayu. Amin. Wis beranjak dewasa. Amin. Mugi kok Amin. patuh karo wong tuwa. Amin. Berbakti Amin. nusa dan bangsa. Amin. Muga-muga sok kanggone Amin. ora Amin. elek. Heeh. Le awas esmu sampluk walu yo aku dijaluk lho to. Iki babakan helm tak tekoni. Helm. Nganggo helm ning iso kecelakaan. Nganggo helm. Ning iso kecelakaan. Iso. Nganggo helm kecelakaan loro. Anakmu nggo helm hati-hati iso nak kecelakaan. Wah, jan kurang ajar tenan pacaran. Tak pikir ket mau kuwi jebule ming. Iya. Astagfirullah tenan kok iki kok. Wis. Lah yo masuk era. Cok aja kaya ngono kuwi, Pak Aman yo nak wis dietok line iki yo pikirane sing mundhak. Dimaklum, soalnya niki mboten helm, kupluk. Cilik. Helmku helm kupluk. Heeh yo. Nganu Mas Bagas, Apa? iki dikai gendong guyu, gendong tepuk tangan. Kayak hiburan meneng ae. Ayo, wah ngerti ngene mau tanggapi kethek ugleng masak mati iki ketheke tenan iso. Ya. Kayak bus. Lah iki keteke. Bare kowe tapi. Yo. Yo mbok. Lagi aduh kok Magelang bar metu RSJ yo.
carane piye? Aku meh teko. Kuwi mau sik. Sikilmu nggawa per standar apa bolo-poloin? Ora, iki nduru ana shop bakery. Oh iya. Gas. Loh, wah, mau. Ada Masa ora dihitung? Ada Fauzan nih. Siapa? Ya ampun. Iya. Iki. Ada Fauzan mau ngasih uang tuh. Apa? Tak kira buka tas juga duit, boleh delik ya HP ini kayak ini ora. Woi, yo. Iki sing tak goleki. Yo. Saisosone sirah tugel ya apa yo? Sirah tugel yo dilasi yo. Ono wong joget tok ngene-ngene iki ndas muncul Mas. Ngrepoti. Kuwi kipas angin yo. Kuwi nganu Lek cilik apa? Hair dryer. Apa? Ono kipas manual kok panas iki piye lho. Yo. Yo, sakmu. Mandang gawe iki ming opo to? Ayo tenane. 2000 bayar parkir kulang. Parkir 5000 kok 2000 tok iki. Yo. Oh. Kok jatuh, Pak? Pal kok jatuh. Oh. Sakit tuwekan dolanan bocah-bocah itu. Yo kes yo Mas ora apa-apa melu diketok gelem. Biru ra Pak Karno Trin. Birunya apa? Ora Pak ora repot-repot aku wis cukup wis turun aku. Anu. Kok kayak meneh kuwi ya apa? Tak golek kuwi dikai ku. Kok ngetoke abang biru. Ayo. Kok liyane kok mesti ngenut. Kuwi kowe ning kono sik ditokke biru kok to. Tekan kene luntur dadi ungu. Iya, padha ae. Ya. Kayak mesti kok dikai kaya. Ngerti aku. Heeh. Mati murah. Apa? Apa tok jaluk bagian? Masuk kuwi padha wae. Sik mbut gawe to. Ya apa tok ya bagian. Oh.
Ah, kentenan. Ya, sobat cok ini ora apa-apa kok wis kene. Iki kok tewas salto ping akeh kadung mumet wonge mlayu mundur lho. Resiko tenan iki. Nek ora nesu. Ora jaluk. Wajar. Padha wae. Karo nek ora ya ora apa-apa. Sopo kaji? Abang kene iki kok magelang. Oke. Ayo yo kae. Temake wah. Makne sapa? Makne sapa? Iki kok kene ku rada teles iki. Oh, pancen. Kuwi. Piye? Aduh. Ngono iki walah. Mayan kena ge tuku sabuk. Ya syukur. Jadi pecutan. Kena no kupinge. Ora ndang. Sik. Yo, wis teko dinuti bangane ngamuk bocah. Nuten ae. Ayo cayo. Ya ngono wi. Dadi sing nambani sing duwe gawe. Jarene ndadi. Piye? Sendelap ya wal. Ya wis tang penuh. Ayo lebokno ne. Ayo lebokno ne. Yo. Lah aku lho. Ayo le. Ajare dadi kok loro. Ambunine dadi dipecat kok loro. Oh. Wes itu dong toh. Piye? Ah, jare dadi ora delok. Mencot ki ngene lho. Mencot yen ora loro ning kena. Piye?
Oh, pancen. Oh, selebet kok Bali. Sabet. So. Oh, kan kudune mau tarian ki ae, Bang. Kowe iki jane ngelih kok dadi mau malah klemet terus. Ngelih kok dadi. Ah, hai, Sing sabar nyambut gawe kesusu. Santai. Sing gamel pengen bola. Ah. Rene. Alah, lawan. Kenapa? Jare iki penting anyar. Yo kene iki yo matur nuwun bersyukur ngono wae. Ning yo kebangetan. Sapuy. Nah iki, asa pas raine merengut kene iki. Oh, ayo. Sing penting ora apa. Woi, Eh. ijo yo. Woi. Yo ayo. Nyambut gawe sik jurang. Masa kowe ngono tok ae dikeki aku kesel loh. Aku ngono ae. Tolak tenan. Wah, pengen aku, datamu. Aku ora bawa kan. Ala ikhlas go, yo teko ngeki sak-saki. Padha wae. Gawi, pengen gas. Heeh, Mas Ega, Mas Ega. Kene, gore deh. Tak slow bae kok isor deh. Ora. Ayo, Mas. Alah, iso. Iso tekan. Udah iki. Ayo Mas Ega. Ando kanca kono longgo. Kilo. Nah, ayo Cak. Piye? Aku tak obok omong wae. Lah aku kerja. Ora kesel kok kancane ket mau lompret lho, ulone ra metu. Oh wis iki ketenan. Lah yo pancen jane yo.
bahasan aku satu ra ono sing ketoke duit to ngajar kabeh. Aman dek Bali rasa reokan ae. Sukses rambut gawe lele. Sengenong yo pengen. Wal, sengenong yo pengen lho. Oleh. Oh, Mas. Sengenong yo pengen kok. Kon golek dhewe. Kon medhun. Bedul. Wale kowe nak ngomong tok yo lho. Abot tok ora gelem kerja. Apa omong kok? Padan. Oh, kandani. Pasoman. Yo. Terus, Ayo sengenong yo pengen nek Wal. Kon medhun yo. bedun. Bedun, ayo bedun. Tak genderane kenonge. Bedun. Cepet. Gaji. Bedun kabeh wae ora sing ra. Oh, saya sing bakal bedun kabeh yo. Rasane sing ra. Tak dumi 2000 le. Ara melu lho. Kok iso, Pak? Kancaku wong Sumatera ya lho kon medhun sik. Kancaku Sumatera medhun sik. Geret. Munyo. Aku ora nggo kathok padha kowe. Wal, kon soto sik, Wal, kon soto sik. Yo kae ada kok Batam e. Oh, ajane apa omong? Apa omong? Iki saya ada toko Sumatera aja di sini ada. Ya ampun. Oh si panser. Oh, bisa. Wah, tak mat-mate kok kono to. Kok ular keket gede tenan lho. Cek. Cek. Oi. Aku pengen melu-melu kancane melu. Satu. Ping. Blek. Wah, ngono kuwi. Ya, aku kan duwe ciri khas to. Saltone lumba-lumba. Ya kuwi kloget ngono lho. Hah? Yo. Oh, Ngene iki gak lho. Lah yo rasa kok.
Ayo Mas, aku dodol ke Magelang lho iki mosok. Ya ampun ter. Yo.
Oi.